Kong. Ayo mulai le. Ya iki kandhane ya aja mulai kok. Oh sik to. Ayo bali nang Karang Kadempel. Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan. Wah ning dalan padu nek. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Ora bakal bali. Lho Petro nek kowe kula wani karo Brata sing kula wedine wis wae. Temui bapane monitor kanten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladak. Aku mlaku ngulon, dhewe mlaku ngetan. Terus tak tunggu saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir kok. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh no. Ah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa iki lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya kok. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye nyatane adi kongkon karo bapak kok lah iya sing maju kuwi ora Ndara Baladewa sapa aku tak takon Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena sajae do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa wong tuwa kalah karo bayi arepe bayi ning kae dedaya nek wis nesu awak dhewe iki modar tenan Truk modar ki mati ki dipetong 3 perkara mati 3 perkara piye siji mati utama, loro mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitungi mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe labuh bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning mati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Wis swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane nek akeh apike nyemplung swarga nek akeh alane nyemplung neraka mati nista matine wong lalu kowe ora kecemplung swarga ora kecemplung neraka sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan kuwi matine wong nista ngono ya kok. Mula nek kowe nganti mbelani bapak wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin Truk ora usah wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye kok? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Wis lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blum.
sedelet terus cemplung ke neraka. Wes. Iki piye to omong ki wong deg-dege ora. Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene, heeh. Ora wani karo Dratasena, Dragakoca, Dratarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijung sarana aris apa ora? Ora tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku lak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman iki. Aku gak iki nek ngomong tok. Kowe wani wae karo anak-anak Pandhawa. Lho. Kowe nembe karo aku kok. Bagong iki ana suaja kok anak-anak Pandhawa. Ambek dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis ngono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenang lho. Tenang nek tenan eling kubur kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku asikane. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Teko tenan to iki, Gong. Wis takoni rasa kuwatir. Dadi kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Tru. Pangestu taman ono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya mesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Mandura. Ya ngono wae. Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sri Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebab apa? Kudu iso kondo karo aku. Kowe wani karo Sumandra padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik, Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok mak penjelut ngono. Waduh, sik, Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Terus piye iki? Jauh omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya. Diulur wektune, Truk. Iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun. Merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula. Ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus Limasada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun wonten Sri Ndarawati. Sri Ndarawati ngersake pustaka Jamus Limasada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sri Ndarawati tenan, nek dudu monggo nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus Limasada niku ming dipendhem kalih Sri Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku, lha kok Sri Mandura nesu. Iblis lanah anu mari jajaran sekretaris Bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat.
ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke mlarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bar ngancik bali kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong saking wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat terus bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saiki kula tak takon karo sampean, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Ora iso basa hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani Sinon Mandura ora. Nek Sinon Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja semiyah-miyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora ngune-ngune kaya ngono kuwi ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapete-pete kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengan iso mikir kok nglanake Petruk. Surada penak ya wonten Petruk. Wis penak. Wis Maria, mantep banter ora ngono. Ora. Kaya untuk piyayi ya. 20 untuk piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat to piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ning aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye Gong? Sik migren aku Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku nganyan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora. Nyengit semene. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora sawedi. Nek aku weling karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku ora entuk males pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripi wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani sprek. Iya. Bagong ora senengane kok ya. Kowe lak mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles dulu ya, nggih. Santos ya. Ngopo Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambene lah. Ayo Truk semangat 45 Truk. Galuh kae genderane. Yo. Ku mlebet awe-awe abang putih sanjuane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih arep gawe cintrakamu Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadyo mbantu karo kowe. Ya ngono ya kok. Kata dan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto manahar Parto manahar sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita
saking Dirgantara kok sajae kesesa. Pancen aku golek karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya Petro? Oh nggih, ning wonten sebabe ora usah kepian gunung tanpa kula. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek Pasuryaning Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake nang Pradata Adil. Yen kowe bonggo aja takon dosa kecandak Gatotkaca, tak potho ndasmu mati dina iki, Petro. Ora nganggo cakepan to. Menengo wae. Mak teragap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potho ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Lha niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancol cangkemmu lho, Bang. Iki harus sendiwara. Oh ya maaf. Sampeyan iki mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa iki. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan iki Petruk tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampeyan cilik tak icik-icik sampeyan niku mbiyen jaman dijejeh teng Kawaca dadi muka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani ngejak Kawaca dadi muka kejaba men Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan ning ternyata saniki sampeyan mentolo ngendika kaya ngoten Gusti mang pateni mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok ngono tak gepuke ndase terus ya lho ati tenan karo sampean lho ati ngomong mateni kula ikhlas kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik lahir batin kula mboten ajeng gesura nek nyawa kula mengke tekan swarga mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu mesti Prabu Pandu dangu kalih kula Petruk lho iki Petruk wis mati nggih sinuwun kena ngapa entek batrene iya sing mateni sapa Petruk sing mateni putu sampean putuku sapa putrane Ndana Werkudana namine Ndana Gatotkaca kaya ngapa menungsane tak pethoke yakin ngoten niku kahanane sukses lah diane parungake saka kono kaya ketoprak ketoprak jenggolmu ora nangise jan jos tenan kowe kok iso nangis ya Truk ya iso ya sandiwara kok kowe iki biasane arang-arang nangis e kowe iki anakmu lara wae nanggap dangdut kok jenggolmu mlocot oh nek loro kok nanggap dangdut ora Diandara Gatotkaca terus pleper mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu Petruk kok wis mati nggih batrane pun entek aku saka kono guyu ndak terani ngece
aku arep nggak sikut lho kang kowe. Anggap ora. Gludak-gludak tak kira panggung arep diceceli. Yo musisi momen ngeterke. Seprek. Apa? Seprek. Seprek ora. Jangan temanjo kari siji. Sapa? Ndoro Antarja. Aku wis ngalahke loro. Wedan. Ndoro Antasena karo Ndoro Garukaca. Ha iki ditumdil. Tumpil iki Mas ditum adil. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra sah truk. Weh, nyambut sikile gak bisa kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati utama. Celek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbelani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh banget. Agakane Ndoro Garukaca ya oleh rampuh piye? Kae putune rajane mula, dewane mula. Udan. Kowe wani Ndoro Antarja merem ngempetambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Hati-hati kowe. Anggere kowe merem ulane metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah, cilaka iki, Tru. Wis pokoke ditanggangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula tembung macan, ana ula kobra. Asing nemelangi iki ula sendok. Kok iso? Ula sendok iki gak goreng yo entek. Bakmi yo entek. Monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyucus karo nggo mlinting bakmi ngono. Iya. Tak depane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Sarja. Antarja isen winang bebarang. Karo teka-teka ya Tru, dinteni. Biasane Ndoro Antarja ki saka ngisor, Gong. Heh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Tru kok nek omong ngono iki. Nek Ndoro Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nek teko tak adepane ya Tru ya. Hati-hati kok. Ndoro Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh gugup aku wisan. Napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jenengku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Iku ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Petruk nendi? Oh, sama mati si Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ini ya Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku kowe muni ora ana. Aku ana iki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nista lho, Tru. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ana itu. Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petra ora ana. Kowe mbudheke aku iki. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku mangkel ku goblok banget kowe.
Petruk ora ono. Kowe mau genengan karo sapa? Kae aku ora genengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadak disebutke stasiune. Ya men sakare ku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ono. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan iku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nang dibontor sikile, anak cangkeme sing bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk lara wae tak pateni. Ya napa? Petruk lara wae tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja-aja karo Petruk aja. Kinurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat subur melosok awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki ora gelem tak ambake meneh. Gedhe mboten ayang. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu kok ndak ora ana bentara karo Abdi. Ning kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tawadani apamu? Dan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Oh, Antarja. Lara atiku. Kowe mulai kaya ngono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sapenakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nang nesu nyewa sound system. Ben luweh. Terus karepmu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek itu sih tak nggo gateng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gareng, oh gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismoyo. Ismoyo apa Ismanto? Ismoyo. Aduh kleru. Ismoyo bapakku kae. Kae kakange Bathara Guru. Kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewane dewamu Dewa Ula. Pak Ijo.
kono mbok gem percaya ora percaya pokoke ngono lho. Setan ta. Wah, setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal. Kuwi ngopo? Ilang ya, Truk. Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Getun aku. Tiwas mumpung ana-ana ke ilang. Ndoro-ndoro iki sambles bumi. Dadi kok gurun ning isor ki mbleset ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Nono aku jek-jekke entuk sapi teng kowe. Wong ambes buat dibujak-bujakke entuk sapi teng kesasar nang sarean kemen gaduki mayit-mayit. Mesti tenan bawa mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak kok. Bingkem musuh. Ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku nomor kowe jane males lho, Bang. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane men kowe. Kayak iki berat. Iya, Bang. Kancane men kowe. Ah iya. Iya, Gong. Apa kenapa? Kayak sopan joget-joget kayak. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Masih gitu kae lho. Oh, Patih Mandura sapa? Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Ae dudu bendarane awake dhewe. Patih Mandura katoke dosane pepundhane ya.